ta. Ana caraka Data sawala padha jayanya monggo bothonga. Lah iya bener. Monggo bothonga sik baru padha jaya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ini lagu Kuncung. Meskipun lagunya itu lama sekali. Ini digarap sing luar biasa karo. Aransemen terbaru. Akan segera Rilis. Ya kuwi. Apa? Rilis. Akan segera rilis. Ana YouTube sapa? YouTube di 9 Entertainment. Gak ngerti YouTube sapa? 9 Entertainment. Sampeyan to sing nyanyi? Iya, sing nyanyi aku bersama CM Musik. CM Music. Ade ora. Ade ora. Yo kapan-kapan. Ade sur rekaman dhewe. Ngono wi dilis engko sosok ning ning mburi kene ning mburi. Syuting. Wah, wi kebonane. Mau kon syuting kau-kau. Lagune pada malam Jumat Kliwon. Nek tampil ban kae karo maca lepot wis. Oh ya sudah. Wis kok kanca-kanca iso kabeh melu. Oke, ini ndok menawa ditawani lagu tadi ada minta selendang biru. Dari Lampung juga. Oh iya, tadi katanya Mbak Putri pengen nyanyi selendang biru. Oh gitu. Mbak Putri sama Mbak Rinvi tadi. Iya, seperti kan tadi kita sudah hafal itu tadi Mas. Aku harap nyisekne umbel sik. Gila nih ngono dicethake. Oke, istirahat dulu Mbak Niken dan juga Mbak Afi. Kersane istirahat dulu nggih Pak Bu nggih. Nggih, tasih sesarengan kalian campur sari Niken Salindri kawi Mayangkara Group anggenipun marak sowan wonten tlatah Bangsal. Bangsal nggih leres nggih. Nggih, sampun mlebet Bangsal menika wonten dalemipun Bapak Yusuf kalian Bu Erni anggenipun dalu menika mengku gati mangayu bagya dapipun pinanganten Mas Charles kalian Mbak Nisa ugi ambal warso homestay atau penginapan Queen Asri yang ke-5 tahun. Matur nembah nuwun kagem Bapak Ibu rawuhipun keluarga agung rawuhipun dan juga warga masyarakat sekitar yang telah hadir yang sudah mendoakan mempelai berdua. Baik, selanjutnya akan saya tampilkan artis selanjutnya Mbak Niken sama Mbak Afi biar istirahat dulu. Yuk, ada Putri Lope-Lope dan juga Rinvi Mayangkara pelangi audio Niken Salindri Family, Charlie Nisa, Bu Erni, Pak Yusuf luar biasa. Lah, sumonggo. Putri Rinvi. Iya Mas Bambang. Ayo sini. Iya, paman. Kene. Yang Bangsal bergoyang asik. Yuk.
Thank you.